Bismillahirrahmanirrahim. Fa ing qulta moko lamun tekok sapa sira. Tekok dhateng Imam Ghazali, ya Syekh wahai kiai. Wa ka anal wara'a moko kaya-kaya temen setuhune wara. Iku yukhalifu nulayani apa wara syar'a ing syara' wa hukmaulan ing hukume syara'. Lek panjenengan jelasaken bahwa hukum pemberian, menerima hadiah, memberi pemberian di dalam asalnya itu ada dua macam. Satu ditinjau dari hukum syara', kedua ditinjau dari hukum waro'. Kalau di situ hukum syara', cukup Anda mengambil apa yang diberikan kepada engkau dari orang yang zahirnya sholah, dari orang sing lahire niku bagus, dan tidak perlu bertanya dari mana dia, kecuali kalau kita yakin bahwa barang yang diberikan kepada engkau adalah gosop atau haram dengan hadiahnya, jangan diambil. Itu dari hukum syariat. Pokok sing penting perkara yang asalnya halal selama di situ tidak jelas haramnya halal. Niku cara syariat. Al aslu baqa'u makana ala makana. Dan di dalam dalil syariat dijelaskan sekali bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah dikirimi salem. Geniku pernah dikirimi saman itu salem dari negara Sam Allah distarot annahu min anfi khotil khinzir, di mana salem itu dari negara Sam yang populer niku yang kondang, yang masyhur, dibuat dari jeroan khinzir. Tapi kenapa? Ternyata Rasulullah mengatakan sa'alku fa'akala walam yas'al an dzalik. Rasulullah langsung dahar dan tidak bertanya ini dari mana dan dari mana. Ini berarti dalam hukum syariat mengatakan sah, mengatakan halal. Pokok yang penting nggak tahu itu haramnya. Kita menggunakan wadah, pinjam wadah dari mutadayin, dari orang-orang yang selalu mentradisikan, membiasakan dengan baul, dengan kencing, dengan najis. Seperti kita pinjam wadah dari orang-orang yang sahibul ibil, biasanya minum kencingnya utuh, di mana menurut mazhab Imam Syafi'i kan najis. Nah, kita pinjam nggak tahu ya sudahlah, nggak tahu kalau itu najis, walaupun biasanya digunakan untuk ngadai uyuhe unta, kan viral nih kok, karena kayak ngobati jadi penyakit. Nah ini bagaimana? Apakah kita perlu neliti? Boten, ngasale halal ya halal. Itu dari hukum syariat. Nah, dari hukum syariat. Namun perlu kita ketahui sebagaimana yang saya sampaikan kemarin bahwa Syekh Abdul Wahab Asy-Syahrani ditanya, ketika orang itu mengambil barang dari orang yang zahirnya halal, terus ternyata dimakan barang itu dari perkara haram, apakah bisa berpengaruh di dalam hati? Jawabnya, andai kata orang itu minum racun, tidak tahu kalau itu racun, kira-kira mendem enggak? Demikian pula barang haram, walaupun tidak tahu kalau itu barang haram, kalau itu haram akan bisa mengakibatkan gelapnya hati. Dan seperti
yang diceritakan tentang Syekh Syairozi yang datang di majelis taklim bersama santrinya, majelis istighosah wa taklim, dan ternyata ketika santri-santrinya dikasih makan dari terong hasil membeli, yang tidak tahu ternyata yang menjual itu hasilnya mencuri. Apa yang terjadi? Semua santrinya juga tertidur. Ini ternyata berpengaruh di dalam gelapnya hati. Nah ini bagaimana? Kalau menurut syariat halal, tapi realitanya dapat berpengaruh. Ini kalau di dalam hukum syariat. Tapi kalau kedua hukum warok, karena hukum warok jangan sampai mengambil sesuatu dari siapapun sebelum kau teliti dengan penelitian yang sangat teliti, dikhawatirkan terjadi pada hal yang syubhat yang sehingga terjadi pada hal-hal yang mengharamkan yang akhirnya bisa mengakibatkan gelapnya hati. Sehingga kita yakin barang itu jelas halal. Hal itu juga pernah dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ketika beliau dikasih susu oleh budaknya, karena yang kerjaan itu budaknya, langsung diinum tanpa bertanya. Yang kemudian budaknya bertanya kepada Abu Bakar, maaf Tuan, ketika aku selalu membawa sesuatu kepada engkau selalu bertanya kepadaku, dari mana ini, halal enggak? Tapi kali ini kau tidak bertanya, dari mana susu yang kau dapatkan? Kau enggak bertanya, dari mana susu aku dapatkan? Baru Abu Bakar bertanya, wah maki suatu ceritanya gimana? Saya tadi itu nyuwuk. Rukian itu bahasa Jawa itu nyuwuk. Nah, tapi orang itu kalau nyuwuk katanya bid'ah, cari dukun. Tapi kalau ruqyah enggak. Gimana ini? Padahal ruqyah itu bahasa Arab, yang bahasa Indonesia ini bahasa Jawa ini nyuwuk. Ahli ruqyah berarti ahli suwuk. Nah, tapi yang beredar manusia lah disuwuk, jaluk suwuk kan ini bid'ah, dukun, musyrik, syirik. Tapi lek ruqyah enggak syirik. Lho apa bedane ngene? Ini padha karo pitik dan ayam. Sate karo wedhus. Jadi memang ada dulu tuh mbah saya tuh punya kawan yang terkenal nggak Arab ikan kambing, terus dijak lunga ditukokno sate, sowan nang kena sate. Lho, kowe kok seneng sate kene? Sowan enak lho, jadine gak arep wedhus. Lho niki napa wedhus? Terus sate ku ya iwak wedhus. Dadi lek iwak wedhus gak mau, tapi lek sate gelem. Padha karo niku ngerti. Niki ngoten lek ruqyah gak mau, tapi lek ruqyah mau tapi lek suwuk ndak mau. Kalau kendurin gak mau, kendurinan itu bid'ah. Lek walimah mau, padahal walimah itu maknanya ya kenduri. Yes. Nah, lalu setelahnya dikatakan saya nyuwuk di dalam kaum jahiliyah, tak suwuk yang kemudian saya dikasih. Nah, di suwuk niku dalam waktu jahiliyah, yakni qabla Islam, karena tidak tahu tentang masalah terutusnya Rasulullah. Setelahnya saya suwuk, saya dikasih opah berupa susu ini. Lalu Abu Bakar memuntahkan susu yang hasil suwuan tersebut. Sehingga mengatakan Allahumma hadhi, sampai ya Allah,
ini kekuasaan saya, sehingga tidak ada kemampuan saya. Inilah sehingga susunya yang diminum itu habis, campur usus itu sampai dientekno terusan. Masya Allah, niku. Lah ini padahal subuh niku nopo haram, halal. Tapi gak waro, wal waro istinabuhu. Jadi jangan makan hasil dari subuhan. Dan apa itu namanya duit sangka dukun niku lek digawe ngaji ora pati barokah. Lah ini ora usah dikekno anak-anake digawe sangka dukun. Nah, terus penggaweane gori kuthok niku terus pundi? Nah, lha ini Mbah Yai Makhrus Ali niku beliau cerita di pondok enggak tahu dikirim karo bapake. Bukan karena bapake melarat mboten. Tapi beliau bapak niku dawuh aku ora duwe duit. Kejaba hasile sangka niku nyuwuk-nyuwuk niku dukun. Nah, duite akeh tapi iki gak barokah. Akhire gak dikirimaken. Termasuk Mbah Ibrahim niku adik ipine Mbah Manap Lirboyo. Niku wong Dogdeng, jagone wong Banjarmelayu, wong Kediri, wong kereta mawon diangkat yang niku. Sugih, tapi anake mboten-mboten sing diparingi. Mergo apa? Beliau mondokno bocah berkali-kali. Mono sing diapal kon sak berangkatan lari 8 kon apal Quran, ono sing dikon ngaji. Niku kene sing hasil. Busung kabeh mergo hasil suwukan. Lah nek akhire kula gadah kanca saking putrane beliau, putune beliau. Niku ekonomine nggih nuwun sewu ya layamutu walayahya ngoten. Nah, biyen niku didhawuhi kalih Mbah. Gak dikeki pancene, aku ora ngekeki bondo nang awakmu ora krana ora ono. Eman anakmu. Ngoten. Dadi anake gak dikeki bondo niku mergo eman anake mengko lek gak enek sing dadi. Nah, mulane teng mriki Abu Bakar memutahkan. Padahal uang suwuk niku halal. Karena ada seorang 12 golongan oleh Rasulullah SAW diutus berdakwah setelah masuk pada sebuah kabilah di perdukuhan, bukan perdukunan, dukuh dari suku. Beliau minta suguhan, minta makan di pedukuhan itu tidak dikasih. Akhirnya kelilit-kelilit perute dan istirahat di suatu tempat pengistirahatan. Tapi jalannya Allah Ta'ala memberi makan macam-macam. Akhirnya kepala suku itu diintip tunggeng. Nanti hadis Bukhari ini. Nah, diintip tunggeng diobati apa yang gak waras. Disuwukno diobati, diboboki semuanya gak waras. Terus akhirnya dia mencoba, sudah kamu tanya kalau koncone Muhammad dia pinter nyuwuk, asal kon nyuwuk. Setelahnya didatangi, minta disuwuk. Ternyata sahabat Nabi tersebut mengatakan, saya mau nyuwuk dengan catatan, dengan syarat. Lek waras kayak wedhus 30 wani ora weh. Lek gak kayak wedhus 30 moh. Terus dirembukan kepada kepala suku ini, oke, pokok sembuh dikasih kambing 30 ekor apa 30 kepala terserah. Lalu disebut temenanan waras. Nah, setelah waras dari orang 12 tersebut bertentangan tentang kehalalan uang yang didapatkan dari kambing yang didapatkan dari hasil nyuwuk itu. Yang satu mengatakan haram itu.
kamu menjual Quran. Nah, Quran dijual-jual ini haram. Malah tasar beatu zaman kolila dari satu. Kenapa haram? Makanya halal. Mungkin dikasih kok, wong iki didowo. Allah Ta'ala yang mengatakan la taqulu amalakum bainakum bil batil la takuna bijaratan antarodin. Mungkin ridho kan yang wis. Nah, terus akhirnya terpaksa sebagian ada yang ada yang berani, ada yang nggak berani. Wis gini saja lapor kepada Rasulullah. Setelahnya lapor kepada Rasulullah terus ditanya ke Rasulullah, kamu kok pinter gimana? Kamu bacakan apa? Saya bacakan Fatihah. Nah, ini kan Nabi terus dawuh, ada dua hal yang ketika kau bacakan, maka segala sesuatu apa yang kau bacakan akan diberikan oleh Allah Ta'ala. Ini ku siji Fatihah, nomor loro akhir surat Baqarah. Lillahi ma bis samawati wa fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Nah, terus setelah ditanya tentang hukumnya kan Nabi sampai, loh, si enek ora? Lek enek aku njaluk sampile. Mergo Kanjeng Nabi niku senengane dahar balung terus di susupi. Jadi napa niku cucupi. Sum-sume niku lho. Niku senengane Kanjeng Nabi teng mriku. Kok Kanjeng Nabi malah tekok, lek sik aku njaluk sampile rene. Berarti itu yo halal. Nah, ini bayanun alal jawas. Kanjeng Nabi menjelaskan atas diperbolehkannya, atas halalnya. Nah, sedangkan Abu Bakar menjelaskan tentang waroknya. Berarti halal, cuman yang warok tidak usah. Kan ngoten. Mulane di dalam syariat ada dua hukum. Hukum jawas, hukum afdol. Hukum jawas, hukum afdol, al-akhwat. Nah, yaitu hukum yang hanya diperbolehkan, boleh ngono tok. Nomor loro hukum sing afdol, sing akhwat, sing hati-hati. Mulane bisa dikatakan hukum syar'i wal afdol al akhwat yuqalu lahu hukmul waro. Nah, terus kalau Anda bertanya, kalau kita diperbolehkan untuk meneliti dan meneliti dengan seteliti-telitinya, maka apa yang kita ambilkan dalam zaman sekarang ini kan rusak kabeh. Surah enek sing halal. Dan sulit antar satu dengan yang lain untuk orang yang sohibul warok, gak dapat setan. Sebab harus selalu ada hal yang bisa idza budalaku min balagin yuballighu ila ta'ah. Harus ada hal-hal yang bisa memberikan kecukupan yang bisa mendatangkan pada taat. Kan butuh kecukupan mangan sak cukupe sing iso marakno digawe taat. Nah, ini bagaimana? Kawan para teliti kan juga menemukan zaman sekarang. Jawab Imam Ghazali, ketahuilah anna tariqal warok syadidun. Nah, ngoten. Oh, ngene niku. Wis. Fa'adha yadullu ala wujubil baksya mata qadama in kana lahu nadharun in kana laka nadharun fil warok wa haqqihi. Ba'di wa hadihi. Apa yang telah dilakukan oleh Abu Bakar itu menunjukkan wajibnya membahas, wajibnya meneliti dari apapun yang sudah terjadi. Jadi amma taqaddama amma takdumu, apapun yang datang, apapun yang kau lakukan alaihi pada atimah, pada makanan. Betul. Ingkana laka nadharun fil waro, apabila kamu menempuh jalan warok, mikir sing warok, wahakihi, dan haki warok, wahadi ini bedane ngoten. Lek warok ya wis al halal ben wal haram ben pama bainahuma syubhat ben ngoten tok apik menan. Niku lek anu neh. Wis wae kulta lek kowe teko, dados pundi yai? Seakan-akan dari hukum ini warok itu bertentangan dengan syariat dan bertentangan dengan hukum syariat. Oleh kue tekok ngono, fa'lam ngerti yonde,
Ana syar'a teman syariat ku maudhu'un alal yusri wa samahah. Syariat itu diarahkan, dicetak untuk hal yang mudah, wasamahah lan tasamuh ngene ku toleransi. Mudah jambar. Walidzalik karena are mengkono jembar kala Nabi sallallahu alaihi wasallam buistu bil hanafiyyati samhati. Buistu den utus sapa ingsun bil hanafiyyati kelawan agama kang condong asam hati kang sanget atau syariat kang condong saking agama batil lan samhah jan gampang agama sing paling mudah sing gampang sing penak. Dalam akhir hadis man khalafa sunnati falaisa minni, kalau tidak mengikuti jejak langkahku maka tidak termasuk golonganku. Wal wara utai wara iku maudhu'un ala syadid. Wal wara utai wara iku maudhu'un den sasarannya iku ala tasdid ing atase banget-bangetaken wal ikhtiyat lan ngati-ngati kamakil al amru alal muttaqi azyaku min aqditis'in. Al amru utawi permasalahan alal muttaqi ngatasi wong kang takwa iku azyaku luwih rupek min akditis ina tinimbang saking bundelan 90. Bundelan 90 niku paling angel-angele bundelan. Nggih niku nyelehno apa niku jenenge wetenge epek-epek maring siji maring khinsir maring binsir. Khinsir ku siji. Terus walil isnaini sing loro binsir, wali salasah al-wusta. Terus sing nuturna sing telu sing tengah. Terus mareng ngono walil arba'ah akim al-khinsir. Niki 93. Niki wangel nderekaken 90 ini songo niku. Niki kan dadi songo ngeten iki angel 93. Lah aku 90. Terus ngene. Wal khamsah al binsir, 5 niki sangka binsir. Wali sitah wal adab al binsir, 6 dengan binsir. Terus didelehno ndek epek-epek. Iki gawe angka 90 niki paling angel. Lho. Gawe sangka 90 niku wangele banget. Dadi apa napa jenenge dibundel-bundel ngeten. Iku lho, warok niku luwih angel tinimbang iku. Warok niku luwih angel tinimbang iku. Ngoten. Wis penting warok niku golek sing angel, ngengel awake. Semal warok mangka utawi warok minasaris iku minasyariah aidon. Warok niku ya saka syariat. Jangan dikatakan warok itu bertentangan dengan syariat, tapi warok itu juga termasuk syariat. Wakilahuma fil asli wahidun. Wakilahu mau tekarone waroran syariat fil asli dalam pokoknya sumbre wahid. Siji ngene ku Al-Qur'an. Hadis walakin syar'i tapi niku tetep kudu syariat hukmani te hukum loro. Hukmul jawas utawi kang pertama iku hukum boleh. Wa hukmul afdol lan hukum sing luwih afdol. Al akhwat kang luwih ngati-ngati. Jadi enek gur boleh sing penting oleh kaya salat panjenengan pokok sing penting nutupi antarane udel karo dengkul ngono ae. Wis cukup. Ora usah kelamben. Udele karo dengkule dene Allahu Akbar ngene kae. Ya oleh-oleh ae ora usah kopiahan. Niku gak masalah, iku syariat, tapi ora warok wene ya. Ora ngati-ngati. Panjenengan salat jengkulat-jengkulit wis ora maca subhana rabbiyal azim ya bihamdi ora usah. Terus marang ngoten wis ora usah maca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu Akbar meneng terus. Nek ngadeg ya ora usah Allahu Akbar kan ya. Sunat
terus ngadeg menengahi wis ya lundung ya ora usah muni sami Allah ya ora Rabbana terus sujud kelundung ya ora muni takbir ora muni subhanallah kan ya sah-sae boleh-boleh saja itu cara syariat tapi praktis enggak kuwi muni gula ini lho itu mau gelem sholat nih wis ora kelamben terus mari Fatihah waradhali terus rukuk ya ora muni Allahu Akbar terus ya ora maca subhanallah terus langsung tangi ya ora sami Allahu liman hamidah lah ya ngadeg ya menengahi ora muni rabbana lakal hamdu terus sujud menengahi jengking tok terus lungguh sah niku gak apa-apa niku cara syariat gak masalah lagi kata tapi yang itu ora afdol ora akhwat wal afdol al akhwat iku yuqalu lahu den ucapaken lahu kedue afdol akhwat apa hukmul wara sing afdol sing akhwat niku hukum wara ya kita pakai tutup kabeh ya kambenan surbanan ya niku sing wara fahuma mak tamayuzima wa huma utawi warolan syariat mak tamayuzima utawa ajais wal afdal kene wa huma utawi wa kila huma utawi warolan syariat yen iku afdal lan akhwat fil asling dalam asali iku wahidun siji ngeten fa huma mak tamayuzima wa huma utawi warok lan syariat utawa dirujukna nangge jaiz lan afdol iku wahid mak tamayuzima sertane misahaken jaiz lan afdol iku wahid fil asli dalam hukum asali faham masira dalika mengkono ittihadul jaiz wal afdol fil aswad rasidan kali wong kang beneh yakni beneri nyocoki kang bener insyaallah nanti pada kalih dawe Allah ati Allah wa atiur rasul ati Allah wa atiu rasulahu wa ulil amri minkum loh pertama kita wajib taat kepada Allah lakoni larangane Allah ngarakoni ngedoi cegahe Allah lakoni perintah Kanjeng Nabi ngedoi cegahe Kanjeng Nabi. Lho mestine kan ya cukup niku tok toh. Cukup semacam itu. Ora usah taat nang pemerintah nek kita nek pemerintah iku cocok karo syariat ya kita lakoni, lek enggak cocok ya ora. Kalau oleh pemerintah diperintahkan walaupun kita tidak kalau pemerintah memerintahkan walaupun toh di situ tidak diperintahkan oleh pemerintah lek wajib ya harus kita lakoni, lek diperintahkan syariat harus kita lakoni. Walaupun enggak dilarang oleh pemerintah, kalau memang dilarang oleh syariat mestinya kita harus dilakoni. Nah, tapi kenapa kok di situ ada taatlah kepada pemerintah? Padahal atofnya itu pakai wawu. Biasanya atau pakai wawu itu muhoyaro, bedo. Jadi ini berarti ada yang beda antara apa itu perintah pimpinan, perintah pemerintah yang tidak sama dengan syariat, yang tidak sama dengan perintah Allah, yang tidak sama dengan perintah Nabi, tapi harus diikuti. Loh kalau memang di situ perintahnya syariat, perintah syariat harus cocok dengan perintah Allah dan Rasulnya, kenapa kita harus taat kepada pemerintah? Wong sudah dikoyiti dengan taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasulnya. Kalau memang apa yang dilakukan ya diperintahkan, syarat yang diperintahkan oleh pemerintah adalah cocok dengan perintahnya Allah, dengan perintahnya Rasul, tidak usah disebutkan dengan wa ulil amri. Kan mesti ngoten toh, Nah, kenapa disebut ulil amri barang kalau di situ sudah cocok dengan perintah pemerintah itu harus cocok kalau perintah Gusti Allah, perintah Rasul. Lah lek ngono kita enggak usah takut kepada pemerintah, taat kepada Allah dan Rasul. Sebab perintahnya Rasul, perintahnya ulil amri harus cocok, kan itu loh.
Demikian pula kita harus meninggalkan apa saja yang ditinggalkan oleh yang diperintahkan ditinggalkan atau yang dilarang oleh Allah dan Rasul. Nek ngoten pemerintah boleh melarang kalau itu dilarang oleh syariat, oleh Allah, oleh Rasul. Kalau pemerintah boleh melarang hanya perkara yang boleh dilarang, perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasul. Enggak usah kita mengikuti larangan pemerintah, yang mengikuti larangannya Allah dan larangannya Rasul. Lah, dari sini berarti ada hal yang tidak termasuk diperintahkan Allah, tidak diperintahkan Rasul, tapi diperintahkan ulil amri. Ini yang harus kita ikuti. Ini mestinya ngoten. Lu apa? Yaitu hal-hal yang tidak disebutkan dalam Quran dan hadis, tapi untuk kemaslahatan umat. Nah, ini kemaslahatan hati perkara mubah diperintahkan syariat. Harus menjadi wajib. Kalau diperintahkan pemerintah, barang mubah kalau diperintahkan pemerintah, diwajibkan oleh pemerintah, dan itu masalah amah, menjadinya hukumnya wajib. Jangan malah dalam Al-Quran nggak wajib. Walaupun asalnya nggak wajib, kalau diperintahkan pemerintah itu menjadi wajib. Kenapa? Karena tidak diperintahkan untuk mengikuti Allah dan Rasulnya saja, masih dikoyiti dengan wa ulil amri. Mestinya kan gitulah curamnya. Ya, tapi ini sing semacam ini kadang-kadang. Ya kalau ngene gitu, kalau ngene ini. Wah itu menurut syariat gak apa-apa nih. Gampangan pernikahan. Pernikahan itu kalau syariat itu nggak usah pendaftaran dari KUA itu, kok seperti ada walinya, ada saksinya, sudah cukup sah itu. Nah ini nih. Nah, syariat bahwa pemerintah melarang apa yang tidak dilarang oleh syariat itu tasyri', haram itu. Lah, cari katanya siapa? Loh, kalau di situ yang dilarang oleh pemerintah harus yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya, nggak usah kita menerima perintah wa'ati'ur rasul wa ulil amri. Dengan adanya wa ulil amri berarti akan ada perintah yang tidak diperintahkan Allah, tidak diperintahkan Rasul, diantaranya mencatatkan, gitu loh ya. Mestinya kalau kita kaji yang semacam itu. Nah, tapi biasa kita yang bergudul niku Allah tidak merintah kok, syariat oleh ya wis tok lagi. Nah, tidak seperti itu mandang wa ulil amri, sehingga menentang pada pemerintah. Nah, akhirnya ya mari jadi mati. Nah, tentang pemerintah, wong wa in ta'ammara abdun khabasiyun dari Kanjeng Nabi. Ati Allah wa atu rasul walul amri minkum wa in ta'ammara alaikum abdun khabasiyun. Sampai ngoten lho. Nah, niki pentingnya menjaga keutuhan dengan adanya pimpinan, jok bergudul. Enggak mengikuti aturan pemerintah. Niku wajib, malian wajib sing perintahane Gusti Allah. Lah kok enggak pakai helm bagaimana? Itu yang masalah amah. Ya memang kalau perintahnya itu melanggar syariat itu gak boleh, asalkan gak melanggar. Itu tok. Mulane la ta'ata li makhluqin li maksiatil khaliq, diganjel nang kono. Ngoten. Nah, terus setelah ganjel nang kono diganjel lagi yang menjadi kekuasaan pemerintah nggih niku hal yang sosial. Hubungannya hukum-hukum yang antar apa itu untuk kemaslahatan umum, untuk pribadi kita tidak boleh, yang sehingga pemerintah ngurus urusan pribadi tidak boleh. Misalnya wajib no kunut, melarang ziarah kubur, tidak boleh. Dan lain sebagainya. Ini kudu paham betul dalam masalah wilayahnya pemerintah, wilayahnya Allah, wilayahnya Rasul, dan sebagainya itu paham. Baik engko tamu kalamun tekok sira maneh, nek panjenengan tekok maneh. Fa in jazam kalamun menang opal baksu wal istiqsa ulang
ngatok akan teliti angkuli saen saking saben-saben suci-suci fasada maka rusak lain ing atase ingsun apa ma perkara nak kudu kang ngalap ingsun ing ma biada zaman lek panjenengan ngoten yai bahwa tiyang niku digengken niti-niti sedanten segala sesuatu apapun yang kita ambil diteliti rusak apa yang kita ambil semuanya pada zaman sekarang. Tidak ada zaman sekarang itu sing halal mboten enten. Nah ini bagaimana? Wa ta'adzararan dadi angel apa ala amru perkara bimaroten kelawan saambalan ala saqibil wara ing atase wong kang duweni wara. Idla buta ora krana ora kena ora min balagin saking sangu amin balagin saking sangu sangu iki kecukupan lho sangu kang nyukupi yubalihuna kang nekaaken apa si balag ing sakwil wara ila taati maring taat lho iki lha yang niku kedah neliti-neliti kudu ngatok-ngatokaken segala apa yang telah datang kepada kita lah ya rusak apa yang kita ambil pada zaman sekarang ini dan sulit bagi orang saqibul wara sulit akan hidup sementara saqibul wara pun juga harus punya modal untuk mendatangkan dalam taat kepada Allah taat nang Gusti Allah harus banyak pakaian ini kira pakaiannya mboten. Kalau nggak punya pakaian gimana nanti? Harus punya sangu, balak, buluan. Terus lek panjenengan kang ngono ya faklam ngerti sira ana tariqal wara temen sedune dalan wara iku syadidun abot kecuali wong sing diparingi pitulung karo Gusti Allah. Ati lek wong sing diparingi pitulung Gusti Allah ora abot ngoten lho. Hati ngerti ya warok itu adalah suluku dalius ay anal anatorikal warok teman studi nempuh jalan warok iku syadidun abot kejaba ing ngatasi wong kang oleh taufik oleh pertolongan gampang. Kalau orang betul-betul menjauhi warok sampai niat menjauhi syubhat akan menemukan yang tidak syubhat itu akan ditemukan. Nah ini seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kalau ada perkara yang tidak halal, itu langsung kelihatan. Jadi apa itu namanya? Jadi getih atau jadi nanah, jadi ngoten niku. Gak gelem akhire ngoten lho. Nah niku nggih. Pernah kados nuwun sewu Mbah Dim singan niku lek ana wong njaluk nomor lan barang niku diparingi. Nu aneh niku kan. Lah niku nate wonten tiyang diparingi itu menang kuwatah. Terus akhirnya beto yatra kuwatah ten Mbah Dim. Lha piye kok diparingaken. Terus kali Mbah Dim lho. Dikai dhuwit mendel malah ditutupi napa ngirik niku. Terus dibuka lho. Lah getih koyo ngeten sampean kekno aku lho. Lah ngene lho. Kocok. Lah ngene ku wonge wedi dhewe wis sanget kan. Koyo ngono iku ngene iki lha ngene. Masyaallah. Lek wong sing diparingi pertolongan kali Gusti Allah gampang. Fal waro al fardu al waro an ma'asilah. Jadi warok niku pun ada dua macam. Ada warok sing fardu, ana sing warok khadru. Warok keharusan melakukan dan warok meninggalkan. Kalau warok sing fardu nggih niku warok dari maksiat kepada Allah. Warok sing ninggalaken nggih niku ninggalaken saka subhat. Sing wedi. Lek sing gampangan sunat lah. Ngati-ngati yang harus dijauhi gitu. Lek warok sing fardu ya ninggalno maksiat itu sudah wajib fardu niku. Nomor loro warok saking subhat.
Aduh. Kula lan panjenengan cara kon warok sangka ninggal maksiat ngoten mawon pun waduh ngidap-ngidapi punan. Kongkon warok sangka fardu niku mawon lho jok nrimo sogokan ngoten mawon aduh wis. Lagi niku tok lho angel. Upamane warok sangka sing sunat sing subhat, lho sing fardu niku lho. Gak lulus. Lek wis gak lulus sing sunat apa maneh? Ketika di dalam warok sing fardu niku mboten lurus, apa sing warok sing sunat apa maneh? Niku akibatnya wetenge apa atine niku peteng. Jangankan di dalam masalah makanan, perbuatan mawon. Itu lek wis peteng ngedohi sangka zikir. Kapan-kapan orang itu lupa dari zikir kepada Allah, maka akan ditumpai oleh setan, disetir karo setan. Wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitonan fa huwa lahu qarin. Engko lek wis digodhog di napa niku jenenge digodhog karo setan. Innahu la yasuddunakum anis sabil, akan terhalang untuk menuju jalan kepada Allah. Lah jalan menuju kepada Allah niku wong lek wis gak zikir. Berarti nglakoni perkara sing marakno lali karo Gusti Allah. Boniku ndelok TV, boniku dam-daman, boniku macanan, boniku remi, boniku ngobrol ngalor ngidul sing ora enek gunane. Niku akan yasuddunahum anis sabil. Nah, yasuddunahum anis sabil itu dengan cara satu. Awake niku menjadi atos atine, keras kepala. Wong niku lek senengane nglakoni perkara sing ora enek faedahe, ora dikir nang Gusti Allah, niku dielingno angel. Termasuk wong panganane kaya ngeten iki, angel dielingno, dituturi angel. Wah ya kalau bicarati au asyadu qaswa. Wis gak percaya wis ngeten mawon. Lek atos atine niku muring-muringan to muring-muringan. Jajal yang niku mari bal-balan, tengah-tengah bal-balan atau tengah-tengah remi atau tengah-tengah sekak ngobrol diceluk bojone. Celuk anake Pak timbali ibu. Rono. Angel dituturi. Napa to? Ngono wae ngene. Mboten saged. Kenapa innahu la yasuddunahum anis sabil? Niku ketok punan pun jelas niku punan. Jajal. Tengah-tengah delok bal enak ditimbali karo bojone muring-muringan iki. Siji. Nomor loro abot awak ya rasa-rasen. Jajal mantun bal-balan, mantun jangan salat sunat. Ayo maca Quran, istighosah, mboten saged ngantuk abot. Nomor 3 wa ma'ala sama ya'syu an dzikrir rahman yaj'al lahu ana niku Gusti Allah akan ma'isyatan dongka. Wong niku sing berpaling saka Gusti Allah akan dijadikan ma'isyatan dongka. Ma'isyai seret. Duh, lah kata yang sing mboten nate maksiat, mboten nate taat kok bondone kathah. Jangan dikatakan maksiat dongka niku wong iki gak duwe bondo. Rezekine seret. Kadang akeh, tapi panggah dige mangan niku angel. Karena akeh oleh niku dhuwit Jerman. Dicir-cir panggah gak keduman.
Mumet niku punan. Niku maisatan dongkah. Nah rezeki lancar ora tau ndek apa-apa ora rezekine setitik ngono ae. Tapi lancar kena ge mangan iso ge ngene iso pakai cukup ae lho niku lho jenenge rezekine lancar. Coba panjenengan tingali tiyang sing ngarani krisis-krisis niku duwite miliaran. Bondone sak kurang-kurang sing mumet ya. Oh ini mumet anggur pirane. Seret banget dengen ya. Mergo gawe mbayari karyawan ge bayar iki gak cukup terus. Nah, iki kene kenapa nyambut gawe ngono kae rezekine lancar, ora pati butuh. Dadi ngriku. Niku tiyang sing gak zikir gak Gusti Allah sing ora warok. Niku ngoten niku. Golek warok. Niku akhirnya mungkin saged napa niku namine lancar segini. Atine niku lemes. Terus awake gembregah. Termasuk Imam Ghazali niku ndhawuhaken lek pancen wis ora enek sing halal belas niku yo halal maliyan. Asalkan sak cukupe. Karena njupuk barange wong liya niku mawon halal. Kalau ternyata kita tidak makan mati, terus bangkai ora enek, itu kan halal. Mengkone lek wis kadung semebar bagaimana ini kita warok? Waroke nggih niku njuko sak cukupe. Berarti bagaimana? Ojo mangan nganti warek. Waduh iki gampang diomongno. Hah? Gampang diomongno. Mulane nek awakmu gak gelem luwe. Sik kepengin warek, ora usah panjenengan jarine cara kok barang ngono kae wis. Wis salah muni ngaji yo ngono ae. Nek syaratnya kaya ngoten niku kudu gelem luwe. Luwe itu bagaimana? Ora usah golek warek. Hari kepengin mangane warek mbok dikira nganti swidak jaran ya ora iso mlebu. Hah? Ajar makan warek terus pikir ora iso mlebu warek. Kenapa? Ketika mboten masuk warek niku mboten mangan warek. Taman tingali mobil niku jenenge radiator. Nika wonten tandonan banyu. Kalau tandonane banyu niku kekebeken, mboten mili niku, mboten mlaku. Niku panas mesine. Wis omek wae karuan. Lho bukan enggak ada airnya. Kekebeken gak enek nyawone akhirnya gak iso mlaku. Nah, niku saya tuh sampai pernah dua kali ngoten niku. Napa ini kok iso banyune akeh? Kekebeken gak enek hawane niku gak macet. Tapi lek dikai separo ngoten ana hawane, melancar banyu. Mobile yo lancar. Lho wong niku nggih ngoten. Lek wetenge kebek boten mlampah malahan. Gambekan angel gawe pikir angel. Mulane kudu dikotongi kudu ana setane. Mane Kanjeng Nabi ndhawuhaken Imam Ghazali ngenten Pak ingkang ala Buddha lek pancen kudu wareg. Nika sing gawe sepertelu ae. Sepertelu mangan, sepertelu ngombe. Sing sepertelu gangge gawe hawa ben mlaku. Banter. Lek kebek mboten mlampah, njare tekonono sing tukang nyetir mobil kae terus sing isine tandonane banyu nangge radiator kebek macet niki. Ngoten iki wae. Tapi gampang diomongno niki. Masya Allah, ternyata ninggal larangan niku angel. Tapi pikir mana ninggal sing fardu ya angel apa mana ninggal sing warok kaya ngene. Ninggal sing maksiat yo tentu lho pun. Apa tidak karuan niki sing asar, sing tasdid, sing abot. Al-Aqwat. Nah,
Tapi niku mawon yo gampang lek oleh pitul. Nah ini tok lho maraye lek pitulung ngene. Mulane karo ndonga karo usaha. Wa ana man temusene wong kok sedakang nempuh sapa man sulukahu ing nempuh dalane warok. Iku yustaratu den serataken apa ayat kina yen pemadhep. Lha niki syaratnya. Iki padha kali poso. Poso niku wabot kok. Tapi lek panjenengan mantep bengi aku poso. Contohnya poso padu enteng biasa. Enggak masalah. Tapi lek saya ragu-ragu poso ora, sesuk poso lek rada luwih titik aku yo mangan. Gak iwatin. Iwatin niku mantep. Napa nggih silahe? Di atine niku wis ora enek wis koror niku ora goyah kan. Madep mantep. Apabila orang itu bagi orang yang akan menempuh jalan ikrar syaratnya ayyuwatina nafsahu kudu tekad atau gampangan bulat tekati. Oh ya bener ah. Wis bulat anggene tekad niku lho. Niku iwatina niku lek dimaknani saniki niku ya bulat. Nah, tapi yo enek sing bulat niku ora pati atos mrene tahu niku. Tahu bulat. Harus iwatina tekad bulat. Ayo wani ora. Wis bismillah nawaitu aku warok. Wis aku warok. Niku kudu mantep bener. Ojo mamang yo. Tapi lek rada akeh aku ya tak cukup ojo. Wis demi Allah mulai sekarang saya akan warok meneliti segala sesuatu apapun, meninggalkan apapun yang enggak jelas. Niku syaratnya ngoten. Ayyuwatina nafsahu wa qalbahu. Wa qalbahu lan atine man. Arti harus tekad bulat dalam nafsu dan dalam hati, tekad bulat. Mantep, lho. Pancen punya tujuan, duwe cita-cita. Lah cita-cita ini butuh kendaraan. Butuh kendaraan. Kendaraan yang paling bisa untuk mengantarkan adalah cinta. Tidak ada kendaraan yang melebihi daripada cinta. Yaitu cinta akhirat, cinta pada Allah, cinta dalam zikir. Kalau cuma kendaraan mobil, motor, tapi tidak didasari dengan rasa cinta, nggak berangkat, Pak. Hari raya panjenengan duwe dulur dekat. Walaupun ada titik tapi duwe kendaraan motor. Bensin full, awak yo nganggur. Tapi budal males. Aras-aras senakin gak cita-cita berdoa. Kenapa? Gak ono cinta. Tapi kalau dengan rasa cinta, gak duwe mobil, gak duwe kendaraan, bahkan gak duwe motor, wani ngontek. Maksudnya budal ngontel. Zaman biyen niku senajan dulure ado-ado ngontel. Budal iso tak kono bengi ngontel. Kenapa? Karena punya kendaraan yang kendaraan cinta. Cinta itu merupakan kendaraan yang anti terminal. Wis gak gelem mandek lek wis kadung cinta. Tapi kendaraan motor balik-balik mandek. Budal delok mandek. Mergo apa? Gak enek rasa cinta.
Ajal panjenengan mencintai sinten mawon katene budalono. Wis dicopo karo wong, dijak jagongan karo wong, enggak akan terminal. Sehingga sampai pada yang dicintai. Ketika kita itu menjadi orang yang cerdas, mestinya mencintai sesuatu yang abadi. Ketika mencintai pada sesuatu abadi berarti tidak cinta dengan perkara yang mengganggu sesuatu abadi, yaitu hal-hal yang cinta sesaat. Cinta sesaat. Lah, dan ketika panjenengan betul-betul cinta bisa mengekspresikan nampak cahayanya, sehingga kalau ada orang yang mengganggu yang kita marah, oh ini ganggu aja, gak mau terminal terus jalan. Nah ini berarti iwatina itu setelahnya cinta terus akhirnya mantep. Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Niki lho. Nah, kok idai. Lek maknani ayuwatina nafsahu wa qalbahu niku dengan bahasa sampai mati pun akan ku perjuangkan. Niku jenenge ayuwatina nafsahu wa qalbahu. Terjemahane ngoten. Alak timali sidati, tekad bulat sampai mati pun akan ku perjuangkan. Karena waro yang menjadi harapan dan sunnah itu untuk menyelamatkan dari kegelapan. Alak timali sidah, mantep untuk nanggung rekoso, siap melarat. Tergampangan. Saya telah sampai mati pun akan kuperjuangkan. Niku jenenge ayyuwatina nafsahu wa qalbahu ala ihtimali syiddah wal maut. Wa ila kalau panjenengan durung tekad saya kepingin sugih, saya kepingin penak, saya kepingin wareg, saya kepingin dipuji wong, wis ora usah warok wis. Ya wis ngono ae, lungguh ngono ae wis. Paham mboten iki? Ayo sapa sing wani anyuwatina nafsa wa qalbahu? Ingin menempuh waro apa sing penting oleh. Kalau penting oleh niku berarti mahada nafsahu ala rukhas. Man mahada wa ajma al ulama ala anna man mahada nafsahu ala rukhas lam yasil ilal maksud. Lam yasil ilallah. Ulama arifin niku sudah konsensus. Siapa saja yang memberikan peluang kepada nafsunya untuk melakukan perkara yang mubah, berarti tidak hanya yang sunat-sunat itu enggak, yang mubah tidak akan pernah usul kepada Allah. Nggak akan pernah datang kepada Allah. Piye? Mergo isone duwe kendaraan kawau cinta, isone cinta. La yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Itu istighosah dengan nawafil kabeh. Ojo dengan mubahat. Tapi yang dimaksud rukhos di situ adalah bukan rukhos syar'an. Nah, rukhos syar'an seperti jamak, qasar, enggak masalah. Rukhos niku perkara yang gak diperintahkan ya mangan wareg niku rukhos. Mangan sing golek sing enak-enak niku jenenge rukhos. Ora wayahe turu ya rukhos. Delok TV ya rukhos. Nah, kita jagongan rukhos.
lek panjenengan sik ngono ora usah kepengin teko nang pangeran. Ora usah nempuh jalan ya wis, pokok sing penting ngaji semangat turu ya wis ngono ae. Golek tarekoe tarekat taklim ta'allum mboten mawon. Ayo. Lek panjenengan kok kepingin aku suluk tapi tidak mantep gak tekad temenanan soalnya durung wayahe ngene. Ya wa ila falayatimu lahu apa dzalik ora bakal sempurna ora iso teko. Hah? Wa ila lamun ora waddona. Falayatimu moko ora sempurna. Lahu kadreman apa dalika mengkono ngambah warok. Ya ora iso teko nang kono. Cara wong poso ngoten niku lek bengi ya arep poso. Tapi sesuk lek ana apa-apa ku ya tak mokel. Lah isuk wis mokel niku. Dan songo rata kriwi-kriwi titik mokel pisan. Ya Allah. Yuwatinane geleme niku gurnang fardu. Kaya poso fardu niku nekat wis. Apa perintah jati wis kita lakoni. Nikilah sing jenenge tiyang ikhlas sing nomor 3 yen niku orang-orang yang takut neraka, bukan ingin surga. Kan ikhlas niku ana sing pertama lillah billah. Siraine iku krana pangeran ya kelawan Gusti Allah. Niku sing pertama. Ora golek ganjaran ora apa, ora kepengin swarga tapi krana Gusti Allah. Niku sing paling dhuwur. Nomor 2 kepengin swarga. Iki kita durung nih. Nek durung kepengin swarga, apapun yang di situ bisa mendatangkan pada surga, kita tekad ndai dibae. Kayak ngeten iki sing marakno mlebu swarga niku ayyuwaddin nafsa wa qalbana ihtimali syiddah. Gak wani ya. Wani dereng. Iki syarat mutlake lho, syarat mutlake. Lek ora ya wis, enggak apa-apa, wong ya ora dosa. Tapi nggih kurma. Sing penting syukur lan rimo. Ya sing ngene iku tok ngoten lho. Masyaallah. Nek ngeten iki awak iki sapa? Awak iki sapa ngoten. Jan wallah alam bisa wapis. Wali adzal makna lan krana iki maknane warok. Yen niku tautinun nafsi wal qalbi ala ihtimali syiddah wal alam. Siap luwe Pak. Siap melarat, siap dicemooh. Siap dimaki-maki. Pokoknya siap loro lah. Walaupun enggak harus loro. Nah, siap loro niku masih kaya gawe padahal kan piye kene? Ya bene lah. Iku makan kowe bene sak cekati kok. Tak tekati ya lho. Bojari pangeran. Lek wani ngoten niku iso ya yatimu. Ya Allah. Niki lah sing ditekokno karo Gusti Allah. Alam yakninil ladzina amanu an taksha qulubuhum li dzikrillah. Awakmu atine condong dikir nang Gusti Allah tok dilapa durung wayahe to. Ya Allah ya ngene. Golek didhawuhi ngoten niku durung wayahe iku kapan ngoten lho. Golek jare napa mboten ditakdiraken. Gak boleh mengatakan semacam itu. Boleh kita sampaikan itu dari Allah dalam masalah kejelekan. Lek panjenengan sadare qoblal fi'li wa indal fi'li. Lek iki mboten kok awake iso nglakoni iso usaha terus maro diarahno nang pangeran gak oleh.
duwe tata krama. Iku ora krana pangeran iki mergo awakmu dhewe ora gelem. Aduh ya Allah. Di antarane saro lumaku sapa al-kasiru ngake min alil warok wasabiquna lan pira-pira kang dingin ila jabalin Lubanon nang gunung Libanon. Gunung Libanon itu di negara Sam. Entah-entahan di negara Sam al-kalal al-yabis. Wa ghairi liyane gunung min burutina tiang-tiang sing marok niku pun tekad wis aku siap rekoso budal nang gunung lek istilah wong Jawa topo. Ternyata ulat saja yang sudah mau mengorbankan dirinya untuk sijak nang pucuk payu wis ora metu apa-apa dadi untung nang kono. Oh, akhirnya setelahnya jadi untung apa? Masya Allah. Yang asalnya dibenci oleh orang, ditakuti oleh wanita, malah justru digandrungi oleh wanita karena menjadi kupu-kupu malam. Kupu-kupu malam. Jadi kupu ngoten. Niku lek wani ngoten. Lek ora wani ngono rasa dadi kupu wis ben dibenci wong ae. Dijijiki. Ya kayak kita ngeten iki dijijiki, ngomong titik wis difitnah, semua ngomong bener apa enggak salah. Apa maneh salah? Wa ghairi fakta saru moko ngringkes sapa sih alul waro ala akli hasisi ngatasi mangan suket garing. Nah niku lho lek panjenengan kepengin krawat. Krawat to godhonge pring ngoten. Lah krawat karo mie wae. Kaya wong di Banten ngoten niku pun nek ngrawat sak suket-suketan ae. Lah niku jelas halal murni niku. Di alas kok. Wasa marotin lan pira-pira buah tafiatin kang asor tasukata kang ora ana subat kemaujud dalam buah bihalin dalam bihalin lawan dini tingkah faman makautai saban itu samat lamun faman makautai samat lamun luhur apa himatu iman ilanai liman jiratil warok maring berkoleh derajati warok al-akhlak fa'alaihi mongko iku wajib ngatasi man ayak tamilau tiyento betah ora betah itu butuh betah sabar atau tahan sabar tahan asyadidata kang banget ayah tamil asyadaida yang berpura kang rekoso bagi orang yang ingin menakat derajatnya warok yang luhur siap betah tahan mendapatkan beberapa rekoso rekoso wayas birolan tahan uji sabar sapa seman ala ya kata sisyadaid wayas lukalan ngambas sapa antarika ulaika ing dalane mengkono-mengkono alladzinatum ahlul waraq wasabiqun ilal khairat asakin filibanon liyana supaya merkola sapa man siratam ing derajate alladzina derajate niku wau sinten al kasirun min ahlil waraq wasabiqun jabali lubenon wa amma idza qomang dalam hari kalane mukim sapa man bainan nas panjenengan kepingin teko nang pangeran oleh warok tapi sik pangga urip bareng-bareng menungso angel tatanani angel kandhanani niku lho pancen campur wong akeh kaya ngeten. Nah, katene ngene kaya diteri karo wong sing ora beres sing subhan.
Enggak duwe dinyek karo wong akhir ya pegel wae. Ah, engko awake kuat bojone ngamuk lho wis. Liana laman jilata wa amma ing koma baina nas wa akalan mangan sapa man mimasa perkara tanawalu kang perkara sapa sinas ing ma lek panjenengan sing bareng kaya ngeten iki ya nrimo apa sing dipangan karo menungso bi aitim dalam tangane nas fayas kulu fal yakun maka becik ana iku indam dalam sandinge man apa fal yakun indahu manzilatul mayit lek mayit tadi layak dumu alaiha illa inda darurat lek pancen kaya ngoten fal yakun maka becik ana apa akluhu indam sandinge salik iku bimanzilatil mayitati kelawan panggonane batang. Nah, artine piye? Layak dumu aja jumeneng aja maju sapa man alaya ing ngatasi mayitah ila inda darurat. Lek panjenengan gak gelem nang gunung kono, ora gelem ngedo karo menungso, balik campur karo menungso di mana makanan supat-supat haram kumpul, maka caranya warok hanya satu. Jadikanlah makanan-makanan dari manusia itu seperti bangkai. Maksudnya seperti bangkai, bagaimana? Kita tidak boleh makan bangkai kecuali darur. Berarti jangan makan makanan yang ada di sini kecuali darur. Paham? Berarti sumbalaya tanawalu mongko ora merkole sapa man mindal saking maitah illa bimikdarima angin kira-kira perkara yubalihu kang nekaken apa ma ing man ila taati. Nomor loro lek mangan sampai karena darurat itu asal cukup tok aja sampai jadi hanya sekedar supaya awake urip bisa nekakno taat boten tok. Gak usah nyimpen. Fayakun mangkono iku la tetep kejiman apa udrun bidzalika dalam mengkono yakdura akun ya tanah walu minha. Lek panjenengan bisa kaya ngono utawa bidzalika dalam akdil mikdar nek lek ngoten mereka niku akan disepuro dengan mengambil secukupnya saja sekedar sauntara ben urip maitah ora apa-apa. Walaya duran orang bahayanya podalik ingman wa ingkana lam senajan ono iku asli dalam asale dalik apa subhatun walaupun asale subhat jangankan subhat haram pun boleh. Fa innallaha ta'ala iku aula fa innallaha karena teman sedune Gusti Allah taala iku aula lu ngekaki sapa Allah bil udri lek panjenengan kepingin udur ya Gusti Allah lebih berhak untuk dijadikan udur waliyada karena arim kuno makno qala Hasan Basri rahimallah fasadasuk fa alaikum bil qud iki piye iki fasata rusak wasuk pasar saiki rusak kabeh Pak ora enek sing halal. Karena niku waalaikum bil qud. Bagi kamu juga sak sekedar kuat tok. Sak kuatan tok. Kuatan tok aja sampai melebihi sampai punduli. Niku dawuh Syekh Hasan Basri. Pun saking niki lek sing ditekokno. Tuh. Jam 09.00 Wonten. Niki mate tak tutuk-tutuk sak bab. Ane kok ya ora nutut ya. Ya wis sak anu-anune kan. Wong warok sak cukupe. Nah niki ceritane warok kita sik Mbun. Yes. Muga-muga iki manfaate mek khatam iki insyaallah.
pisan apa pindho khatam. Rong wulan. Al-Fatihah.